Sampai dalu nih. Oh, betul dewe. Pecahan ya. Pecahan ya. Marono mana ini? Ambil aku. Pecahan nih kau ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan rahayu. Nah, siang ini kita berada di Tegal apa? Kemadu. Tegal Kemadu. Nah, ini habis nyuting Cak Hamdi sama Pak Suliono yang hampir tayar-tayaran tadi. Tayari gini. Tayar-tayaran tadi. Nah, sekarang kita jagong, menikmati menikmati ubi yakon atau pogong mentah kalau Jamdi ngomong. Nah, itu Pak Suliono, ini Cak Komeng. Nah, Cak Komeng ini barusan dapat proyek apa yang Ngono jeruk, Bos. ngono jeruk. Sik bundel-bundel apa kotak jeruk? Loncong, Bos. Cok. Ndong ta jeruk. Nah, ini juga ada nih. Ngawur. Pak Sul sudah haus kayaknya ini. Nah, PDAM-nya. Oh, di Ngene iki Pak Tua. Sri Untul. Pak Siuntul. Artis kita ini. Pak Suliono ini. Enak. Nyek. Ini keramutingnya itu banyak aja. Enak aja. Ya kamu tidak omal aja ini enak. Penguk-penguk ini. Rusuh omongane. Rusuh ya dipel ya. Rusuh ya tak komen omongane. Apa sih dipel lambe? Cak tau kene jagongan aduh. Awet. Ini kau gini ya. Mana Pak? Sampai mana? Ini kejar jaga main Lembu. lobo. Pak Sur kene Pak Sur. Wis jadi rok. Iya Bos, tangan baku. Oh, ya jam lu. Japi ketong litingi lu. Wah, riko ku andalan tetokno. Ini kok. Wah. Ah, ngelinting ku ketok. Ya kita Suliono. Baku apa Pak Sul? Salapuro. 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 Apa Salapuro? Menyenyeng. Salah keliru apa? Keliru. Selo Baku keliru. Selo itu watu, Pak. Selo iku watu puro. Dalan. Gapuro lah. Dalan mlebu iku apa jenenge gapuro. Digawe teko watu. Dadine selo puro. Lha iki kawian ya anu aja. Nglakokno bulldozer ngene iki ta. Oh, sak Mantan Pak ya disur enggak soge kemennya, Pak. Siapa ya Riko? Jenenge Pak Gondol. Haryanto Gondol. Pak Gondol. Sing kangen Cak Komeng yo. Iki Cak Komeng gurung gelem kerja ngene iki soalnya jare Cak Abdi apa? Isih panas, Bos. Duit apa? Duit jeruk. Akeh. Duit sik apa, Pak? Gedibal. Sing ketibal. Penggemar tak Komeng arek Singosari. Nah, Lek zaman-zaman ngomale tak kai brojol cilik. nah, Hamis itu sama Pak Komeng mau dikasih brojol kecil. Sapimu kan banyak itu sapi kecil-kecil itu. Nang ngomale. Sopo? Aku coba karo kok. Ngefan nang Cak Komeng. Ngefan. Nang Riko yo apal. Ya. Sopo Pak Tito? Dek iku sering nonton channelku. Betuk bowo. Sopo yang berapa? Aku Dek Maino Pak Sri. Kebingungan tau Pak Di Komeng ae. Tapi kono ya brojol. Ora, Arek penggemar tok.
Dadi sampean ngomong di video sampean sing tak video-video iku. Omongan sampean awal sampai akhir sampai gaya bicaraku pun dan dia tirukan ya. Saking ngepane nang brojol. Tapi rasa bayu sana. Cilik. Oh, kok kayak brojol tembok. Iya, lha nang ngomlekane brojol. Aku dikirimi fotoe ambil sak komen lho. Lah kapan ketemu Pak De komen iki ngono ta. Komen kandhane Pak, lek Pak, nang omah Pak. Singosari pundi, Pak? Karangjati, Desa Ardimulyo. Winginane teko nyuting bale di Kondomait, tak ambiri. Nah, terus gawe video di kandange Pak Lasim. Oh, menang ya sana. Oh, video ndek kandange ndelok apa Ren? Hah? Sing video di kandang ndek omah yo. Iya, Delok, kan? Masih Rika. Umpe ta, omongan Rika, omongan Cakam, diomonganku Pak Sul kira-kira lho, langsung apal. Tadi lah aku mari upload video ya. Cilik ya. Upload video, dia ulang sampai beberapa kali. Kurang gede. Oh, Sampai Baru ana bagi. Ya ini wis. pen. Pen. Oh, ngepen nang, Kebingungan dong. ngepen nang sapine ya. Tapi nang wonge wapal. Langsung dianu, Pak di komen ya. Pak di komen. Ayo kok dhewe. Kayak ibune kare ane bingung ta kene. Ora kenal bolo teko endi iki. Komen kok. Kok gak pas mati lampu gak mampir ini. Pas komen kok gembres ini salah. Lah. Artis kemadu kok gembres. Ganteng ini. Rene Rene dari iki mari ngondo jeruk iku. Iya, brojol buseng. Tapi suatu saat Riko metu disopo wong ki ya aja kaget. Kenapa? Zaman-zaman kan lebih terkenal dibanding aku situ aku. Oh, aku gak tau muncul. Ini ki sesekali melok Muncul pemuda amang. Iya. Aslinya kan sing mengenal sampean kan ya wis akeh ya wong sing nontone sampai kurang 1000 video-video sampean. Oh, Cakam ono sing wis 30.000 penontonnya. Ya kadang kok lek kepethuk wong di deloki wong ini ya aja kaget. Aja murih-murih lamu kon Perdana Menteri. Aja ngono, Cak. Betul ambil menjadi. Ndelik. Matamu dhewe. Tadi sadar lek Riko iku artis top daerah. Artis top kemadu iki. Nah, ini berada di Tegal Kemadu. Kemadu ambek Kemade iku beda. Sepeda, Pak. Kemadu iki apa sih? Tanduran apa-apa? Kemade kan tanduran sing Madu neplek. sebenarnya barang gatel-gatel. Kemadu barang gatel lho, Pak, tanduran gatel. Oh. Nek kemadu ya sak bangsane, Pak. Iki rawene, iki kemadune, Pak. Iki rawe. Jadi semangat. Iki tambah namanya lagi. Semangat ya, Pak, omongane. Riko iki termasuk rawe. Rawe. Semangat ya omongane. Rawe rantas apa rawe metel? Rawe metel. Rawe rantas. Malah buntung. Cak tor, uger kok burune kaya ngene cak tor. Aduh. Nah, ini pemilik Tegalnya sedang mempeng tandang gawe malah pegawai. Pegawaian langsung. Aduh. Tapi Pak Serundul harus ngadeg, rangkang. Ini sebenarnya Cak Amdi kemarin tuh gak mau saya datangi. Soalnya katanya susah loh. Gawe satu kali ae. Kok enak videonya oleh Pak Sapi. Tapi kalau gurih. Oh iya, pancane luar tadi duduk tembok tak video kok sing ambek Pak Atim. oh iya. Lantur yo. Oh, Ya bocek. Wah, mau ngepet tembok ini. Larat ya. Waduh, jameng gak bos kata iki aku. Ora iya men yo. Buat Pak. Ora kena pinter sapi ku. Ayo, Cak. Gimana ngondo aja men. Prai Pak. Niku Pak. Lah iku Tegale. Aduh kare makpon niku. Oh, Mak Mak D. Mak D ku mak gede. mak gede. Cacakne sapa iki?
Iki mang tok, Bro. Iya. Cacak nomor tua. Yuni nomor tua, Bos. Nah, di kene ku kenal istilah makgus ah. Pak D. Oh, Pak D. Mak D ku Pak D ku. Lek makgus kan daerah kok Pujon ngono iku ya. Wadene mak kamane. Oh, adikne mak. Kan nek biyen kan lek Pak Lik sik cilik ngono nyeluke lak Mak Lik ngono ya. Li, ya si cilik apa ngare? Mak cilik ah. Mak lek mak sing gedhe. Ah. Lek mak wek, mak wis tuwa. Kacau. Iya. Pak Lik ya bapak sing cilik iki wis. Lek omongan kemajon iku biyen apa lek ngarani? Kajo. Kacau. Oh. Wajo omonganmu iku. Saiki ya wis gak tau krungu aku. Iki Pak omongane sik kemaju iki. Iki lho, ngelek ya. Lek omongan kemajun sik gak apa-apa ya Pak Sul ya. Lah lek untuk kemajon. Bone. Kare maloro maju. Yang itu lalu. Lah iya, lek omongan kemajon kan sik gak apa-apa ya, Mek. Dari kowe kok diceluk komeng sapa biasanya? Ya gak rupa ngono ngono iku. Wadanan nek cilik ngono Pak bisa, Pak. Paling banyak lek yo sak komeng iki. Lucu apa ngelak kali. Iya, mesti ayo ana buntut. Mana buntut tapi nang buntut ning ngarep. Lah lek buntute pedhot. Kayak buntute cecek kokel. Ini istirahat karena kayaknya sapinya Cak Hamdi nggak mau pelan. Ngetril Pak tapi ini Pak. Emang sapi Cak Hamdi ini apa ya jenis kalau motor itu motor balap. Mana salah. Walaupun di medan sempit dia ngebut. Kapan nang perbam mobil Pak. Iya. Sapine Pak Suliono ngono pasrah. Bah wis pas sampean kapan. Tak kenal gebloki, tayari ya. Tapi manut apa ya, Pak? Manut ya. Dikapan-kapan nurut ae. Manut tampar ya. Manut tampar. Bener dikeluh iku ya. Tekan berat. Sapi ku masuk dikeluh tapi tidak pernah mengeluh ya. Kasus sambat awak. Lah ya sing mengeluh wonge jasik lemaya tos. Sapine lo gak mengeluh. Oh, niru salah kayak ayar. Niru bae ya. Waduh iku viral iku anune bae. Ya mesti Pak wong lucu ah. Wah, balik ku wonge asik kok. Banter anune. Kayak gini ya Pak Panawi ya lho wis. Heeh. Ngabani anu ku ceria ngono lho balik. Pak entek wis. Ya didelok ta asile. Wasile tambah mring stok. Demikian sahabat Kanyawara, video kita kali ini jakong-jakong mencoba menjadi jamaah rasan-rasan. Siapa saja dirasani. Ono libat rasani. Nah, kalau Pak Suliono semua coba dirasakan, bukan dirasani ya. Rasakan. Dirasa. Oh. Nah, saya akhiri Allahumma fiq ila wa mutarik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lu jawab por iku aku cek gak tusor. Ningali Pak ini bawa. Sing kok manga? Nggih, rahayu.